absen kula 16. Ing mriki kula badhe nyariosaken asal-usulipun Mbah Surgi ing Desa Singocandi. Asal usul buka luar Mbah Surgi ing Desa Singocandi. Tradisi buka luar ingkang dipunlampahi wonten ing makam Sunan Kudus punika minangka upacara ganti kain penutup makam luhur minangka tanda haul utawi peringatan wafatipun Sunan Kudus. Mbah Surgi dalem ingkang nama asli KHR Mas Mansyur punika salah satunggaling penyebar agama Islam ing Desa Singocandi lan ugi salah satunggaling santri saking Sunan Kudus. Asal usul penamaan Desa Singocandi. Penamaan Desa Singocandi punika asal usulipun gadah sesambutan kalian carita Mbah Surgi ingkang gadah piaraan Satwa Singa satunggaling dinten salah satunggaling warga nyumurupi menawi singa punika nyederi salah satunggaling candhi cilik ing wilayah punika saha saking punika desa punika diparingi nama Singocandi ingkang asalipun saking tembung singa lan candhi. Asal usul Mbah Surgi lan Desa Singocandi. Setunggal penyebar Islam ing akad kaping 15 KHR Mas Mansyur utawi Mbah Surgi dalem saking Singasaren Solo dhateng dusun punika kangge nyebaraken agama Islam. Kalih hubungan kalian Sunan Kudus. Mbah Surgi punika salah satunggaling santri saking Sunan Kudus. 3. Penamaan desa. Desa punika inggih dipun paringi nami Singocandi amargi cerita menawi Mbah Surgi gadah piaraan singa ingkang kadang kala nyidari candhi cilik ingkang wonten ing pundi-pundi daerah punika. Hubungan buka luar Mbah Surgi kalian buka luar Sunan Kudus. Setunggal tradisi buka luar punika minangka upacara tahunan kangge ngingati haul Sunan Kudus ingkang kalebet upacara ganti kain penutup makam. Kalih simbol kehormatan kegiatan punika minangka wujud penghormatan dhateng Sunan Kudus lan salah satunggaling pelestarian nilai-nilai spiritual. 3. Penghormatan kangge Mbah Surgi buka luhur Mbah Surgi dipunlampahi kangge ngurmati jasa lan peranipun Mbah Surgi minangka penyebar Islam ing Desa Singocandi lan dados bentuk penghormatan dhateng salah satunggaling santri Sunan Kudus ingkang nyebaraken ajaran agama Islam dhateng wilayah menika. Sakmenika video saking kawula nyuwun pangapunten menawi wonten lepat tembung utawi tindak tanduk ingkang kirang kengging penggali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.